apa Pak Cangke. Syukur alhamdulillah wa syukurilah wa nikmatilah. Kowe lan aku sak kanca cangkrane ngarep njel sira Tawang Sari kasembadan sowan. Ana ngarsane para warga ageng ing Pabriantasi Agung Rembang kene ya. Iya. Iki mono agenda rutin pendak taun. Ya kuwi warga ageng Pabrian kene tansah nguri-uri adat istiadat budaya Jawa pendak taun sing ngadani adicara sedekah laut. Abi para warga ageng Pabrian khususnya Tasih Agung ini ya para kadang-kadang nelayan pangupa jiwa sing akeh ya saka segara utawa laut mula aneh ora mungkal diadani sedekah laut. Nek Tasih Agung ini wah wis terkenal dalam sapa-sapa wis nate ditanggat ono. Pokoke anggere duwite akeh iki dalam dia kira-kira ate alam balik awake dhewe yo ora ngatane yo langganan ketemu ya sukan nuwun sukan arang mbah makaping-kaping sowan rene yo iya sembah nuwun para kadang-kadang panitia sing dipandhingani dening Bapak Haji Romi ugi Bapak Ali ora liwat yo matur nuwun Pak To sing wis bola-bali komunikasi ya no iya sembah nuwun dhumateng warga ageng ing Pabrian mriki kene wajan ketok le gusuk rukun iya gawake piranti komplit gamelan wayang saksone sak streaming no bengi di streaming YouTube Siki Channel presidene jangkep le padha sowan Jiro Lu Patmo 789 oh iya ora lali yo Mas Jonan iya Jolang yo katut no timbang owah-owah ning omah yo mabon. Wah, ikete wis ganti, Pak. Umpama nganggo iket sing dibunyi iki aku lagi ngerti aku nganggo ote-ote kukuh iki padha tunggal karo jolang ngene iki. Kembaran karo kukuh. Majulan ke jumeneng ini. Dene digojloki ning isor ora iso males, ben males ning dhuwur kene. Mumpung para kanca-kanca sakrane kan fans club kabeh yo padha nglumpuk pangasuhane Pak Eko. Ayo. Pak sesuk mudun Pak Wato komplit. Ayo. Kene yo karo males aku males so sak karepmu wae. Ditabuhi ditembange pralayar. Ayo, kene ya. matur sembah nuwun, selamat malam Sugeng Dalu Mas Jola. Selamat malam Sugeng Dalu Mak Canik Balibut Pak Kit. Nggih, sehat nggih, Jo? Alhamdulillah Pak Kit sehat. Nggih. Suwan malih wonten Pabriantasi Agung. Alhamdulillah. Tahun ini bener ya, Pak? Tapi kan arep ini tahun ini nggih, Dek. iya. Alhamdulillah.
Kowe iki lalen. Gumun aku ya. Alhamdulillah teng mriki melih nggih alhamdulillah kabeh pancet padha sehat seger waras. Amin. Rezeki lumintu kaya dene ilinge bani swarga sing ora tambah lokak ning malah Mbak amin. Amin. Nggih. Nek ngrembug Tasik Agung mesti kowe pengalaman masa lalu terus kelingan kowe nate golek sandang pangan ning kene, Jo. Nggih, iki kalau nggih tak liwat tapi kongsine dereng teng mriko wis guru. Kongsine ning ndi? Nggih nak ngelu nggih paling ora ning gone mriku apotek ngarep mriku. Ngelu. Ya riyen niku kongsine kan teng pinggir mriki ta. Saya dadi kota tengah. Oh, ngoten nggih. Kowe apal peta kene. Kowe biyen alang-alang ya, Jo. Di alang-alang tak nginepe teng mriki Pak. Oh. Yen kekere kata omah yen. Saiki Dia tetap kos lagi. ya ora di mager-mager. Iya, kos menurut jenenge rezeki tanki lira Pak Idit, judu pati rezeki rahasiane Gusti. Sing padha-padha dipuji, padha seger waras, rukun kaya biasane. Amin. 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 Poso iki ya belas ora tau payu. Angger bengi tetep nyanyi, angger bar magrib kula tetep nyanyi ning lagune padha. Lagune apa? Allahumma lakasundu ka'amadur. Ya nek perkara poso iki ora ana tanggapan yo kabeh rata. Nggih, menika poso ngeposke rasa ta ngendikane jenengan. Nggih. Mumpung isih sasi Sawal. Nggih. Ngucapi apa karo wadon kene? Syukur riyati barakallah, mohon maaf lahir batin, mangan kupat janure klopo, apabila pribadi kula lepat ini nobeno tempa somo. Oh iya. Iki rada encer lancar lah ngomong. Angger dereng dengan bayar ngeten iki. Set. Oh, Ini iya. kaya diingingi itu rasanya kaya dituturu ya. Kabeh dikai jadwal langsung dibayar kabeh Mas. Arek lakoni ning yo jenenge harus konsisten. Wong wis kerja kaya niki wae alhamdulillah. Lah kula wah iki ono jadwal pasti langsung mriki kula. Weh, Terutama kangen ini iki. kangen ngene iki. Iya. Patok belas poso. Tanjake presiden siji kok siji. Kula manut Pak Dik. Menika request saking panitia kula mau katon niku. Wah, niku wong dhisik ke 10.8 jan. Oh, 10 kira meter niku. Niku nek sing ngembang ora Mbak Ima wis ora. Lah kuwi rene iki nyinden apa-apa kok diomong kuwi kowe iki pamit sak karepmu dhewe diono bang alasan. Nah, kula manut kok. Iki anu ora 10.8 liyane saya main-main iki Mbak. Ki ono benatan Mas. Iya. Aku iya saiki delare kok Mbak Ima. Iya lho. Mbak Eni iki wis lalinan. Iki lagune 10.8 dikai 10.16. Jadi malah duite kurang. Iya ora ya loro karo Mbak Eni karo Mbak Eni. Ben saut-sautan kaya apa iki jenenge ayo ke jenenge apa radetan jenenge? Kita sindir. Ah sindir apa kanthi lali jenenge. Ae. Iya. Dari Pak Idit iki lah yo wis swara yo menengah dadi yo lumrah to. Kene-kene Mbak Eni karo Mbak Ima. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Thank you.
Sembako juga dalu Mbak Ima. Sowan wonten ing satu marga Pabean Tasih Agung adicara sedaka laut donga menapa ngedhaten marga mriki. Nggih, niki Gusti Wulan Sawang. Nggih. Nyuwun pangapunten lahir batin. Tamu kawula minawanipun. Mugi sedaya mugi-mugi benjang warsa ngajeng mugi sangajengipun panenipun saking laut tambah melimpah tambah Yang saya tansah alon. mugi ombake aman. Kok kerja ada anak sini kerja. Juga kenapa? Apa mah Lho wis kerja iki payahe terang lho. Upama antara Mbak Eni karo Mbak Ima upama kapal apa Jawa loro iki. Lah, ndelok bocine lho iki. Heeh. Iki lari coprek golek jungan lho. Coprek golek jingan iki. Mbak Eni. aku apa Mas? Bubu. Bobo iku apa? Kapal budi sing tak ini sini wah iki lho. Siap wae ya. Iya. Iki sing akeh kotakane iki ana nek 6. 1 2 3 4 5 6. Bukan mah kok kan. Iya, kene iki kok digo tokol, kene iki nggo iwak cuma kuning terus sing nggo kene iki iso jero kene iki biasane buat dadah iwak, iwak piring iki lho. Pak Kire. Iwak piring. Kire. Ayo Pak Kire. Piring konotasi aku piring di jero. Apa lho? Pak, kono enggak. Ndongake napa Mbak Eni dateng marga Tasih Agung Pabean mriki. Inggih mugi-mugi tansah pinaringan sehat, gampang golek rezeki. Amin. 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 Iki request sing panitia, Pak To, Pak Haji, Romi, Pak Aryo 10 wolu simbulan apa iki golekane kok nyetok iki lha kuwi. Nggih. Lah napa kula mawon dadi goleke? Ojo. Awakmu ki Nek kowe dadi golekane tak rogoh. Lah piye wong tak rogoh gelem kok ora. Ampun. Ampun pripun? Ampun saiki. Ha iya. Tapi buat gawe. Halo, amur saiki mbok eling melok Pak Gareng aku. Pertelan ngono biasa. Ya, eling ae zaman. Goleke cantikin lho goleki. Alah alah alah. Kanggo hidup barang. Sindir ya lu itu. Kagetan. Wah. Sindir kanggo hidup. Kurang musik iki. Aha. Niku prejengane kata sinten iki? Wah, ora ngerti ya enggak Mas Arno ini. Aduh. Mau jenenge rendang iki. Kaya kursi lah ya. Kursi lah. Niku dudet pundi siang niku? Begini. Nih. Kok apal ya? Apa ya? Mau jenenge foto-foto. Diantini. Diantini niku pundi? Lho yang gerobokan. Oh, bukan. Terus enten tajeng niku? Tajeng Jogoro. Bojonegoro. Asli. Gerobokan jelas nih. Liyane wis pura-pura kenal iki. Iya. Aku padha aku kenal mau witok. Iya, Loro. wis kae buduli. Masa sing ana tanya mau anu tok. Loro. Ayo 10 walu yuk. Politan. Mang. Iki sing apik 10 Kok wae. rumah sakit ini ndi-ndi yo ono tayo kok. Ono kedian ya neng, ya neng. Awan. Dia boten apa nggih, Pak. Enggak, Pak. Seto. Lecek barsen niku pundi? Alah iki tuban. Jadi Sayang kok. Wantika. tuban. Niki sing nyuwun kali pamwa panitian nggih. Ya. Di Pak To. Nggih, niki panitiane wonten sing kersa minggah mboten, Dek. Lah mau lebih Pak. Jadi ben ketok dienggo jejak digital kan. Lah nyuwun kok ora kersa njaluk dosa niku. Monggo lho, Pak. Kok mboten eman-eman wae ayune ngene. Ayo pripun? Kowe man iki jenengan foto ra. Menawa dirawi Pak Cip Dresi. Kare wong nafe Pak Cip ora kese dadi ati sebab buyuyun. Dadi
Sepuh itu ya sepuh. Iya. Terus 10 walu lagi mendien coba kayak otayupan kali ya. Oh,
Mbak ini. Tayem iku Mbak Parian Mbak ini nggih. Tayem lemu-lemu. Ayam menuju ketemu. Kok yo iso. Aku inggo. Pring kuning cagak radio. Yen ranjengke ora iso jeneng. Apa kuwi? Mau tandur, Pak. Tandur pari. Oh. Nah, lek mesti enggak. Nah. Jengking itu. Karo jengking. Iya. Orang jengking ora iso mesti. Oh. Ora ono tandur karo kayang ono. Ku tandur karo kae jenenge tandur perkara. Cuma kayak dikasai iki. Kok dikasake madake dandang. Coba ambil semuanya ya dikasai ya. Beda lumutan. Iya. Oh iya beda lumutan. Awakmu dhewe kok ora dikasai kok. Kentang ana lumute. Apa wi? Ngoplong-ngoplong akeh lumute. Seneng aku. Sampun. Nggih, matur nuwun. Monggo nuwun saiki nggo mancing. Lumut kayak payu, kilonan lho Pak iki. Nggih, kilonan. Ning nong. Coba Mbak Yosi. Saka Blitar Jawa Timur. Nyetangnya sing kuwi ta Pak? Nomor jibrok lu papat kok ngono kuwi. Oh, nomor 4. Sebenarnya Mbak Yosi. Inutang-utang sampai sekarang. Dalu Mbak Yosi. Langsung dalu kucane Mbak Limbo. Sugeng dalu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Jo, iki Yosi karo bojomu sing apik iki, Jo. Karo kepada karo bojomu sing wae. Ya ra mungkin toh. Tetep cantik aku. Wong aku cantiknya Indonesia, eksotisnya Nusantara, seksinya benua Asia. Aku dibandingin bojone Majlan. Ya ra mungkin jelas saya tetep apik aku. Pinter aku sembarang ya buat aku. Aku mana pinter masak iso ngepel pinter. Kalau saya ngomong lau ora kate ngene ora ceriwis. Lah bojomu ning mah bisu ayo jenenge. Wah, bojo apa sendi kok dawuh model wingi iki nek di bojone nek aduh Piye? umpamane mulai biang alam. Mas. Ada model ngene iki kok nek alam. Ngene piye? Balik nek. Terus Pilkores gorong. Yang halus wanita itu. Lama yang aku kurang halus, aku lemah dan lembut loh rumah besar mungkin. Seksinya Indonesia ya mesti lemah lembut, bahasanya juga sopan, teratur dan terarah. Kurang piye? Aku ngomong sembarang kalian kok baru menurutmu lah terus bener piye? Wes ora salah. Ngomong langsung jebule penak ini ya. penak itu bau loh. Kulit agak radio penak. Nah, tidak jengking ah. Rumah aku Ora Mas. ah. Ya. Apa iki tapi manut iku lho. Pengen iki bocah minyak diatur. Yosi. Nah, bro. Kuwi. Kok aki? Juru masak. Juru masak. Cak minyak buat ngono liko. Kok iso aku dibuat ya? Dan jerit dhewe ngono. Emang kono kene wong. Belas. Mosok? Belas. Kok sifat? Ana iku mok penjaga puluh kutok iku tukang jebol lampu. Nek wong njaga lampu nek awakmu terus kono kono mesti diketak-ketek. Oh, mercusuar. Suar nek jadi jenenge kelop. Ate kelop. Iku mergone Oh, kelop. ketok. Wis kelop iki bosone julang tok. Arane mercu suare. Saya kira percoyonan sah ngono lho. Kok
mercusuari bahasa Indonesia. Itu gampangane lagu lho. Klop. Capek gunung dijikleng jo. Ya Allah, capek gunung ya ini. Masa wah. Masa kok dhewe, Pak? Yo didampingi karo. Dami kok lila. Jadi ono dua pilihan. Yesus anak itu karo sing perawan. Nah, iya. Tahu Wes aku dhewe kok perasaanku ndak penak. Modele kok ngene iki lho. Seperti surut iki. Iki begini kacamata CFC dulu kabeh. Sebantu Pak Kasmani, Pak Eko Ya, ada di sana sekalian. semuanya. Ya ampun, Dair. Pak Ses, Mbah Nuhun, Unafik, Pak CFC Solo Kudus, Pak Manor aku. CFC kali ombo ya yang jo. Nggih, kolek. CFC Guri, CFC Seren. Mas Endul, komplit. Pilih jeneng sing dhisik jo wis jo. Lihat sih, kono sing perawan apa sing wis tau anak. Ayo. Sing iki sae. Oh iya, wis pengalaman ya. Pengalaman sih iki ningali kok nek wis kok carane ngono. Deng, ya. Apa? Lek Diteganya. Diteganya ben. Dineke. kok ngarep kok mburi iki sene. Nanti. Wis aku manut kok. Oh iya wis. Terus saya kate kok milih. Terus saya. Malah aku Kok ngukur terus saya. sumpah nih gue lewat gareng ini satu sini. Nah, Saben bengi Saben bengi munggul sing dhuwur aja. dia Pak Ki. Munggul. Mulane ora muni kowe pengen ngerti ben jelek. Pripun? Munggul dhuwur ndas sik sing piye. Pertama indas, jadi ki kuwi ben indas. Ndase nancep berarti kasih. Ndase nancep, nah kuwi berarti ngono. Oke. Kita kalau cocok nek karo ndas itu karo ilang. Beda jajalan. Iki presiden sing sama gede sumber iki. Oh. Mau. Wah, ket sore mau wis macak jo ilang. Cinden-cindene umum mbok sing adil nek live kuwi. Lah, Nek benake rai live, masang itu live lu kok pas salin gak dilek. Untung koyo pasare lho. Kok kowe gila-gila. Tapi penggemarmu mengikuti terus. Bisa lho Pak. Aku menang tak dulu wayah itu panggilan, dintonan dilek. Lu barangmu terus mlebu kok ora dilek. Selalu. Ya ora ya. Sesuk dilek, ya. Tak kirimi gift Apa? Dip sabun. Di apa? Dip sabun. sabun. Rasa Ayo Lil. pahal sebulan. Yang memajang. Yen Oh. Aduh, Om. Kita kok aneh coba drik-drik Nggak kali ini. iso. Iki nggak iso bae. Harus sopor-sopor masak wong macet. Rasa Iki dari iso apa ora? kayak buntu. Lho maneh. Lah ada iki joget. Nanti sih ora kasil kabeh aku jenengan guyuyun aku. Andri. Andri. Dalu Mbak Idri. Syuting dalu Pak Iki Mbak Ringgo Mak Cami. Sehat ya. Alhamdulillah sehat. Mau yang jadi rokok di berdiri. Ije. Duh, cak sinden kan dhewe ra karuan. Nek ukur kan ra karuan diri. Pembalap. Omahmu ndi to?
Jadi rogo wi. Tangannya usen nih. Ora. Ora. Aduh, bisa. Ada loh aku. Aduh. Oh. Botak kok tenggeliran taruhan. Ayo aku satu kok bareng. Ayo Dri, jelek-jelek kalau ngerti muni Dri. Nah, enak. Iya ya om. Saya ada yang bisa. Sakamane masih apa? Bentar gue lali. Ora orang. Ya. Ala ya sithik jenenge sing asli Marmi lah. Iya. Arimi. Iki Kok Marmi? lah kamu nek ora minggu ngono kok yo. Wacina. Ada tanding lagi dia. Munggul. Sebenarnya cocoknya harus bunyi-bunyi. Dengan kesehatan apa? Nek pikiranmu piye pikiran? Nah, gua berharap dengan Pikiran. dan Ya tapi. Hari-hari kali. Oke, gua Kan aku lega aku izin. wow, cocok. Sing telu nembang ini kok ya iso direng iki kan berarti pas. Ngono lho, berarti sing nom-nom iki. Nak siap iku pas penak. Oh. Nek siap ya priwat gak penak. Lah, ini Banyak arah sing tua ngono ya aja timbang sing nom-nom. ini gimana genak cak lu yo ora ngentekno duit berarti. Tak bisa. Kok naruh manis sampai lemah putih wis ora sandal apa. Gak mau ngene-ngene iki. Coba dibalani nang ya sing ini. Ya, Apa yang dimana ini? Jejeklek jumlah. Sini jelas. Tenang lah, aku semula-mula Indri tak tekoni. Neng orang Indri tak kemana apa deh? Respect. Kembangnya ra usah. Respect. kembangnya mesti digundhi iki. Respect. Gak apa-apa nduk ate kembangnya ora dukul. Ya. Udah aku kembali di keludak, mari. Ya. Upur. Gono ketamban kok. Maksudnya suaranya iki sing Suara suwi lah ngono. Wah, Senang. dalem iki. Sampeyan ku yo ngerti bae nak apa itu jenenge jaretku dijahit barang. Kita apa nak Oh, enak saya setuju dengan kok. Sunan ki apa? Enak jenengan. Orang ngono jane sampeyan cek iso ngalor ora. nepelek nih. Nun saya ibu. Ngalor ini pikir goro nih. Oke. Aku Pak iki kok Pak Idit. Iya. Gak terus mawon Pak Idit ini. Bos sekarang ini jurang Nyamur Sari bunyinya bijak. Sok kok Pak Reni ae kita. Ini malah acak berudi. Piye? Kulo kan Kulo kan udah mesti. Kulo mantal-mantal. Kulo ku nak Piye sih? mantal-mantal kuwi gua aku sing sedih ku nek pas ngono gua. Piye? Ora ora jarian ini ku yo renang bareng ku isi nang bareng. Mbak Emi sorenya piye? Sumpah ku patan di iki renang ning gone taman kono ku lho. Gua lah malah foto tak cilik cuwi. Begini. Ayah mau bangka ayah. Ayah mau bangka.
Lho Mbak ini nganggo kostum renang sing warna ijo. Oke, Pak. Kostum renang itu di gon pinggir ini nek pabrik kami. Iki gaya apa itu enak loh. Gaya limut. Olah kena sih tak gamboki sampean ngono. Nang bedak maido. Tak cilik-cilik lo moto lho sampean. Mbok demoki. Weh. Kene Mbak ini ngadep pisan iki. Ya aku lungguh iso dicawe-cawe lho. Ora maksudnya aku iki kondo. Kondo. Iya piye? Aku kok pirang-pirang aku. Dilatih. Syukur Iki renang. Wis omong iki wayahe lho, ngono lho. Wayahe apa? Wayahe apa? Renang neh. Oh, iki bobok bareng tumpang. Syukur. Rati olor lambene. Lambe kok mbok kuluk ngono. Mbok Senengane iki kok ngomong koyo ngene. Pak iki telu Pripun? dijak barang ngono. Iki wis tawan apik-apik urene rasane padang nganggo ini. Tapi apa? Rasa-rasane kok aku apik koyo piye ngono. Rai merok kabeh ngono iso. Pokoke. Alah. Merah raine sing penting duwike yo. Kowe iki duwe apa piye, Jo? Duit kowe. Iki apik golek. Golek iki mau iki mau mampir wae iki kok. Iya, Pak. Golek iki lho golek piye iki kok mampir sing bayaran sapa? Lho iki Pak ta. Mau aku telepon Pak Iki to. Iya. Tak kandani Jo, aku mau bengi mayang ning Pabean. Abian. Nggih, Pak Nggih. Aku iki mau ngabari kowe nek aku mayang ora ngajak kowe. Lah kowe ngerti-ngerti teko dadan-dadian. Berarti kita sampai sak jam iki ora dadian. Dadak dandan barang lho dandan dadak pipine diwiru barang ini iki lho Nak. Wis ngene aku tak medun nek menawa kono kapal bongkar tak melu. Jo. Sono kuwi kok. Gede juga Mbak ini, Mbak ini. Astagfirullah. Tuhan ya Mbak, wacana Yasin. Ajak mikul. Jangan juga ada. Lho mesti wacana kulhu ya. Tanggung kuatiku tatak. Wes widoni lho. Ya. Arep jeblek duit ngono. Lho tegese wong ken lho ngono lho. Nek iki lah ya. Ini mbok. Apa ta? Maksudnya monggo ngono lho. Iso apa ora? Ayo. Pak iyo kok mburi kaya motor kok pake. Ngece. Munduri lain. Awakmu kudu bahagia tak arani motor kok. Lah piye kok bahagia? Margo beragam barang yang ke situ muat kabeh ngono. Kotak. Sampai numpak barang. Juga tukang masak MBG awake sedia sih. Mbak ini kuwi masak, tenan masak. Oke, tukang masak. Jam 7 lah wis tangi Iki kuwi. mesti batu wayangan dia langsung kepati Pak iki. Oh, Berita ono aneh-aneh. Panas udan, udan panas. Panas udan panas. Kaya iwak semadat ini. Hayaling tapi barokah. Lah apa kok Jo? tak sendai ini semangat. Tasik agung segala jenis kesenian nanti ditangkap Barongan, barongan ketoprak kelapa serat ayuban senggaane barongan piye Asolo. Asolo. Iku nek nyebaki barongan nyuruh Asolo. iki mau aku krungu asu. Lah ya aku ngomong Asolo itu nek nyebaki barongan. Lah iki mau kowe barang lho. Dari barongan Asolo.
dari sapa? Barongan Asolo, Asolo. Oh, Barongan Solo itu nyedaki barongan. Aku iki mau nyedaki dolang. Piye ya? Asulo, asulo, asulo. Asulo. Aku iki umpamane kok dadekno kewan sembarang kok gak keberatan. Sing keberatan kok dadekno asu. Lah sebabnya apa? Kok itu Ngerti ora carane nek aku masak asu. Iya. Dilebokno sak perut ndase. Sebabnya kok apal? Yo nek ngepuke pasu tak. Lah nek milih kuping kok ora nging. Asu iki kok terus iki. sumpah lek ora ngono. Kok ora tak ketek aku terima. Asu. Nek ngerti dhewe kowe asu. Asu dadi. Asu sing agek mimi anak jenenge Asiwi. Iki dhewe. Angger nemplek ana nggon rontok apa mesti kene. Dewe pamane mbak Eni tembok, cek tembok. Ngene. Aku sing tak sedhi ku nek terus ngene. Lah piye? Sing ndi tak ngene. Sing ndi tak kowe sak kok sak. Set. Ngono. Keprok dase. Keprok dase terus distorke ning simpan. Paling kowe nek aku lho ora gak tak kepruk. Lah apa Nek nek mateni gampang. piye cara? Kempit gasel mati kok. Oh. Dase nek mati. Ayo, tenang ya. Nek kok ngempet das kire. Naga sing ana gendine kuwi adem iki. Kok iso? Ha keleke ku koyo kulkas kok. Ngene kanggo ngene itu masuk. Ngono ku iku jane tato iso koyo asli lho. Tato apa? Iso asli lho. Nek mbak ini nek mbak ini tak ya. Koyo rambut tenan tato. Ini kan Pak Fit. Aku piye ora tahu. Oh iya. Nah, Kok iso ngene terus. ngene. Latihan wadon sarto. Jenang rapi kaku ate. Caping gunung kalian Mbak Gesang. Iya. Solo dendut itu lagi disegerake. Kowe medhut aja. Sing papat nang rampak dulu. Joget. Aku elek. Omonganmu piye aku elek. Iki pemandangan Ra itu elek. Kuwi omonganmu aku elek. Ben. ngeyel piye lho. Oh, ayo kok. Saawan tak telepon Mbak Eni. Pun. Aku arep dolan kerja. Aku kan Pak Idit kok mboten tegriya. Ning ndi kula nembe mandi spa. Layak saiki ora bedane dicicil. Terus tak telepon Jo mandi spa bayar piro? 750 Pak. Ojo larang-larang. Mbok mandi ning gone Mbah Mudin. Jane yo malah wangi lho kembang tok. Dibusi Mudin aja kowe nek ora bayar Jo. Sampai payo kok mandi separo. Sampai itu ngerti to ora didusi medit. Mudin Didusi medit ngerti ora? ora ngerti. Enake dikei selang, ses kaya adem. Sing tak sedhe ya apa sing ditutupi sithik terus dirokok lho. Ngono iki. Kok nek bar terakhir nucuk nganggo jun banyune kuning ngono. Juwot. Masuk terus dipaku gawa omah dibuntel ora dikei napas. Sampai wis tau to? Delok-delok Gundelok kan urung nyaca. talane ngambil klotokan gedebok ya. Nggih baik. Ngeri rasane. Juga kedang masalahnya. Caping Gunung Karyang Mbak bisa 4 presiden sing lumak di JPT. Slow dulu.
Terima kasih matur nuwun saged lenggah sedaya. Nggih. Sampai guru iso borek ya, Jo. Nggih. Mas Dodo itu improvisasi dembung sak dembung iki. Kok sak nutuke kok repot ya. Nggih. Jumatir Mas Dodo, supaya tajak sowan Pak Prabowo. Apa itu kalau sepeda listrik? Kowe melu ora so tanggal 18 Jo. Siapa iki? Neng Senayan, Cowok olahraga. neng Senayan Jakarta. Tanggal Pak Prabowo, makanya Wahyu Madu Poromo. Oh. Tapi kita ora ngundang mesti kok layane. Nggih, Pak iki kula ajeng melok tapi ajeng nderek mremo. Iya ya. Pokoknya nek nganggur ya mangkat ngono wae. Go Fortuner, bensin dhewe, jajan dhewe. Ora Lah kok kowe pengen foto karo Pak Presiden kok ora? nggih, Pak iki. Nggih. Nek kula jak wis ora bayaran penting foto Pak iki. Iya. Iya. Kuwi mau caping gunung. Iya. Mbak Ida lala iki je. Oh, yang ini sing pundi to Pak iki? Mulai ngagem kaca tinggal kuwi sing Solo Jebres Mojosongo. Padang bulan asik. Dalu Mbak Ida lala. Wilujeng dalu. Ah, langking kula kali Mbak Ida. Ngagem kaca tinggal kaya petugas apotek air mancur. Air mancur iki kon ngendalan iki ya. Nggih, Pak iki. Wong lawas iki ora wong lawas ora apal apotek air mancur. Nah, nek keseliu marang Megadowo. Iya, Pak. Dalem benakno. Oh, ngono. Badui turu migrajen iki. Iya, Nggih. Wong lawas-lawas sih paham. Angger wong lawas ya ora jaya-jayane Pak Gareng bareng. Ora lawas. Wong nabi apal dulu sih kok nabi. Mriko-rene angger iki kare kula. Itu tempat apaan itu? Anu Indomaret Palace. Oh, Indomaret. Nek kono jajan milih dhewe. Oh, iya. Bayar ya karek masuk tujuane. Kok karek prosedur? Lah nek mie yo bayare mie. Ah. Nek umpamane bakso yo bayare bakso. Oh, bayar bakso. Sebangun ya ditegani Pak Doli ya Pak Agung. Sebangun Pak Doli sekolah kosong terus iki kirim Pak ning Taman Sari ngono wae. Oh, nanti. Sebangun iki saka CFC Sudo Mas Pranggono. Oh iya. Guri kelir karo bose Mas Akur baca Hitam. baca ringan. Nggih. Wah, Mas Jeblo SD Manto saka Pucuk Gunung Pak Afif Pasean Jatirogo lali. Nggih.
Ora ali Mas Marjuki juragane mbakku. Wah iya. Kakek Bapak Sumat. Oh, lanang jaket pabean. Oh nggih, siap. Wah, sembah nuwun Gus Virus nggih rawuh nek ora manggon iki mau. Oh, alah. Nggih. Paringi Gon. Sampure napa niki Mbak Ida? Niku wonten request katresnan sejati. Saking Mbak Ira Taiwan lan kanca-kanca CFC kang sami mantau. Nihao. Sisi. Sisi kiwa apa sisi pengen? Sisi maksud iki terima kasih orang kaya beda negara beda bahasa. Oh, ngono. Nek sisi kiwa beda. Sisi terima kasih. Sisi. Ya kaya dikena Sawadika. Sawadika. Kabuha. Nah, Sawadika. Dibawani Mbak, dibawani. Nggih. Tete gandrung karo jolan. Piyayi bagus tangko. Cocok. Karo mrene sampean. Boten. Nek niki cocok kok. Jo, Ora yo Mas yo. untune mbok di aja dislonjorke, untune dikon sila apa piye. Boten kok kaiki, wong mari sing pae wis lonjoran ngeten iki. Engko nek tak kei behel iku malah katut sembarang wingae. Tur larang regani ya. Omongan angel kabeh kok ora ono beli ana kabeh. Oh ngono. Kuwi nderengan tanpa dibelo wis mingkem kangelan tambah belo saya. Malah ngene. Mbak Ida teng pundi? Oh. Iuk. Itu namanya iuk. Coba bisa iuk. Yuk. Aku malah dadi wong urip ora nganggo kipas angin. Kok nganggo kipas angin? Nganggo kipas angin mesti terus rabi ku. Aku sederhana wae. Iya. Opo donya? Opo donya? Apa adanya. Bawane pelok Mbak. Nggih. Single selak. Timbang julang biasa gandrung karo Mbak Eni tak kei Mbak Ida. Nggih, baik. Kersane kula duwe loro anyar. Iya sak angkatan kuliah Jo Mbak Ida nggih. Oce ta iki? Tahun 98. Oh, soal Kono tari aku dalanan. nggih. Tapi Mas Sigit tepat waktu. Masa tuh berapa tahun Mas? 4 tahun. Oh, elok zaman biyen 4 tahun itu wis buat Pinter-pinter ibu cah iki. lancar berarti. Lancar Nggih, nggih. lancar bayar, lancar pemikirane. Heeh. Nah, liyane ono sing pirang tahun, Mbak? Yo enek sing pira nih? 7 tahun. Zaman saiki wadah. Iya, ora apa-apa. Ora apa-apa. Aku biyen ki ape juga S3. Neng ndi Mas? Yo ning Jogja kono. UGM. Ning UGM ape juga S3, tapi ora sido. Sebabnya Tangine tawanan teko mriko SNTK. Ya. Mangga Mas Dul Klimis kangen utang po upomo. Mas Dul Klimis fotografer kita wae. Kangen Mas Dul. Alhamdulillah kanggo kamera. Foto nyolong aku pas merimis ya, Mbak. Foto ngono kuwi malah HP lho Mas. Autodidak. Oh, autodidak iki. Berapa wi? Jenenge ora jarak nih. Natural. Jenenge dipaparasi saka kono. Jenenge apa Mas? Foto gak jarak nih jenenge. Candy. Oh, nggih. Ini ora ngerti takon. Nah, terus tukang foto. Kangen Kangen kota tanpa upama. Suaranya apik, yaine ayu. Iki kan judulnya kangen tanpa upama. Kaya wong kapranan katresnan. Iki peranku mbak aku monggo terus pokoke mbok paksa ya. terus Aku mbok gak gelem karo diriku mbok paksa mbok ambungi ngono lho. Oh iya. Berarti aku sing anu mesra ngono. Iya. Bisa aku. Iya. Nganggo tisu iki klambine Mas. Yo ora usah kok piye-piye langsung sek-sek nang kowe mbok mah. Wis. Ya jane penak-penak pisan. ini Mas Krono. Engko diampun Mbak Ida. Ini diampun. Nggih. Siap lho Mas, nek dicium kudu mapan lho ya. Ora siap. Ora siap kok. La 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 la. Sliramu Karo perang aja. Mas Jola Sayang, kang
Awakmu gak getun kok ngambung aku. Aku yo aku getun kok rakyat ndek-ndek bibirnya mana? Bibirnya mana tuh sih? Jarene tak dikrono sik kok sik. Lah aku takok bibir lho. Wis. Sudah pipi habis ini bibir ya Mas. Bibir. Alhamdulillah. Tapi ben greng merem lho yo. Kalau diambung kalau ditembangke rasane Allah. Ya Allah kok nek diambung tenan aku bar diambung terus dibacok gelem aku. Sliramu Mas. Iya sayang. Bibirnya mana? Ya Allah Gusti, Engkau telah memberikan aku sesuatu. Lagi Mas. Wah, itu aku kepengen kamu tuh merasakan sama diri bagaimana. Nek, aku nek mau pengen hidup kok. Kalau kembang Bati Pelenge Hati Gue non sewu gue. Anu wong ayu kok lambene kaya ambune kaya dipogosok. Mas dolan panjenengan ngerti kok apa? Yo ayune maksudnya kok kayak iki lho jamu cawe itu kok kaya mambu dipogosok. Masa ta? Coba baleni. Piye? suarane kaya penak. Kaya kodok. Piye Mas? Jas. Selamat. Ada yang Mataku saya peteng. Apa Mas? Aku gak ambung lah. Gak. Lu lah piye? Saya basok. Enggakku kemun. Rasanya piye? Wong tansah. Aja malah kamu ya, diomongin nyum ki bareng kok. Ini loh. Piye? Terus terang nih. Ambung tenang gak nek saya. Masa ya berseket. Saya itu. Oh, tenang lho ya. umum. Omahmu ndoyong ngambuk ora kok bedak rono kok. 50 yuta. Lah omahnya pikir keri tok kayak gitu, yang penting bisa dituruni. Nek ngene iki sekali utul angel. Omah kan tengok-tengok. Apa ya duit Mas? Aku lho ATM kuwi roh dhewe. Kok tak cukup nang ATM wis dikaki ATM tutup. Ate kuwi ora sing tutup, pancen kuwi nek kudu disurung. Aku di panggung. Apa? Wes, sambil mulai ngene iki lho. Piye? Engko ana waktu ning kasur. Kok iso? Lah, nanti 3 bulan kok. Ya Allah, ora iku arek. Jadi kowe jar sing nang jar. Di mana ini? Rai dhuwur. Rai kok mati ngisor. Iya. Aku wonge rendah hati ya. Rendah hati. Ora tau undangan. Rai dhuwur aja bisa. Bisa sopi rai lho. Rai apa? Rai lo. Aku kok sama ae. Ora aku kira kok. Aku ki ketoke ngene lagi madhepku ning pasar perkembangan. Aduh. Aja tenang ya. Amung tansah ledo Pengen kok iso kiwa kabeh iki. masak Masa. yo kiwa tengen Kaget. mau potong tak
ora diresi rambut kok. Lho nek dina Kamis kuwi sunai adalah potong kuku, potong rambut, ngono lho Mas. Ngono lho Mas. Piye rasane? Biasane lah biasane dilungguhi tangan ya. Iya. Dilungguhi atas piye? Anu iki sing ngatur sing indah sing kelingan. Sing kelingan. Udah sapa? Indah tungkol apa iki wong iki kok kena-kena aku yo geder kok iki. Aku iki bar aku sinten mek Badowo ya. Tuku bapak kok. Paling patmo sing gambar jaran aku. Iki wong kuno sing ngerti wong kuno. Lakone apa? Obat kaget. Gedene sakmene rupane kuning. Ya Allah, kuwi nelayan banget, Mas. Ya yang bro, anggur Badowo kali itu cetir-cetir dulu. Percaya. Terus aja. Ngelingono rikala zaman semungkur kepungkur asmane semungkur Indri padha ngalilane ngeling aku kepungkur zaman semangka ngelingono rikala dina kepungkur aku kulino kira dadi warai Iya. mengganggu konsentrasiku Iya. siramu nate ngendika Kula nate matur menapa Kakang Mas? sayang Nggih. sayang tenan ora Yo sayang tenan to. Cinta tenan to aku. ae batin Hmm. elek Kok iso telek tak kira dia aku kok saku moro lha nyeluk. akeh ngerti ngene awakmu ketoke maca kulhu terus wong sayang kok maca kulhu Yo kuwi iki donga ben akhire anggone cecedakanku ora tansah ati ngono lho Mas. ditutup dari tak persno lahir dalam Terus onjenengan ki lho. Mbak ini mosok persno lahir dalam kubur Mbak Eni kalau cemburu bilang, kalau mau berdiri bilang. sesuk jejak kayak nek mau melok ki manggon lawan bis rasa sukses inggon gelem yo gandul ra gelem yo gandul Mbak Eni lho duduk ora kok modele nito. Habis lawan aku malah. kok nang ndi Bagasi. kok saya wertas Kaya dul. mangkel aja manggon ning gone mburi kursi supir anggur manggon ning mburi supir kene apa supir bis mesti kakenere Mergane ngambekane kaya wong nyetok kok bahasa nok mumet tau iya Mbak tresno lahir terus sing katesnan sejati disiapke jamu kuwi di campur sari Julang nyampur sari ku yo MC nah disiapke iki nek panggung gereja gedhe ngono iki koyo orkes ngono MC-ne piye koyo Mas Bab ngono ya bangsak Baik, selamat semuanya sedang berbahagia. Warga Pasir Agung tercinta. sing cetok nek MC iki biasanya ciri khasnya guyu Yo, masih bareng bersama. ngono muni Mas MC ora kemu Mas. supaya enak ya Oh iya. Yo, Sing jelas. kata-kata Ayo. soalnya mentasi Iya, didengarkan orang itu kalau bicara itu yang jelas. Basa Jawane wijam. tetok Artikulasi A I U E O. buruk tenang Pinter wajah. alah Dialem kok. apa muni Yo. ada muni wis yo, yo, kurang gede ya nih yo, yo, gedene yo, nah yo. sithik kan kaya ngape mau biar Oh, ya wis ora sida nek ngono sakit gak usah disiarno ya Apa masih jangan. sesuk ae disiarno masjid ya Pak Ide di malah deru ya
pengumuman Jumatan. Nggih. Kunjuk kanca-kanca paguyuban Mina Barokah. Nah, ya coba kaya apa? Katresnan sejati dados.
Lalu dokter itu mencoba kopi saja ya. Wih, bapak itu rembang kondang kopi ini kok. Ya, udah nambah gripes Mbak Yosi ini ya saya. Request yang ngocok-ngocok cangkrang irat tujuh Pak Surat. Oh ya, Kesayangan Mbak Yosi Dian Pratiwi. Terus.
perkara lelagon mungkin sambungin goro-goro masih bersama Mas Jolang Foto yo. maaf bacutke lakone no Iya tak derek. cawe sesajimu ndak nampa duka